lho Mi, duitmu Mi. Lah iya. Iki lho, Meno. setorane bocah-bocah. Sedina ngene oleh pira lho Mi? Yo kadang ki yo 3 juta, kadang yo 4 juta. Duit kabeh kuwi. Oh, Salah. Ngono jadi iki apa lho? jaluk ndak entuk Mi, jaluk sito Mi. Lho, yo aja to wong iki duit setoran. Walah. Duit setoran ki yo ora oleh. Lah wong kuwi sing kerja aku. Hei, Bu RT, Dalam. jarine bujene iki apa duwe utang kas to? Piye ya, Bu? Yo, Ngono kae. mosok Arepe cerita ndak penak. tenan piro lho utange jane iki? Lah iya wong gaya hidup Pegawai negeri duwe utang kas. Lah mo. Piye ya? Ya ngono kae. Piye ngono kae? Aku bayaran lho nggih apa? Ya ndak ngerti. Kayak ngono iki oke BRT. Ya aja ngomong ya. Heeh, Nek sama dhewe tak omongi. Ya lumayan. Hei, Bu, kondi? Alah itu lho Bu. Boleh ada bekal kilo wong bendino kilo saiki karo Bu Guru kon gawa apa jenenge? Gawa bekal kon 4 sehat 5 sempurna ngono kae lho. Ben apa ora panggah jajan ciki-ciki. Ada bekal rego 5.000-an kuwi mangke nontroti anakmu. Lah piye? Lah ngene iki lho wis yo wis sehat anggitmu. Nek aku lho mereke nek anakku mereke Ecencu. Ki merek apa lho Ecencu ki? Sing HP kan lho. Walah wong merek 5.000 iki lho wis ngentekne sego sewakol anggere anakku ya wis lemu kan. Blendong. Kira bathuk kuwi. Ya, ngenyek kuwi iki dulu, Bu. Anakku sehat, ganteng ngono lho. Namu apa Budona? Aku mereknya anu kalau Bu Stanley. Stanley. Heeh. Nek bojoku sing ning omah sing